Bagi duit lagi.
Yo, nambah tangannya mana buat cepuk. Ya. Salah. Dalane kanan, mundur. Yo. Jalannya meripate nih di cepuk. Kita ngomongin. Oh, ya, sorry. Kita siar nih. Awas. Gini ya. Jenenge apa? Gini ya, men. Lemu macam terus jenenge apa? Ada Gini ya. Sing meripatmu iki jenenge ngendi? sawang seranan kok. Meripatmu iki ning ndi? Alah, lek macam iki ngene lho. Yo, balani. Mlebu. Nah, kau berikan kana? Heeh. Turaga ame. Wong mundur. Ya. Hae. Ya. Ape iki tenan. Hae. Ya. Erok tenan lho kae. Ya. Hei. Ape yo. Ayo. Hei. Yo. Ape. Ayo. Ganti. Kok muter? Piye latihannya piye? Oh ya. Nah, baleni ayo mlebu. Mlebu. Pangan yo sing karo sing ngendang. Oh, sing kleru ki sing ngendang. Yo. Nah, kayak iki lho. Kayak iki. Nah, ayo awas. Apa itu ya ini ya? Terus. Hei. Kok ngomong kayak ini lah? Lo jaremu. Piye. Lah kok dene piye jal ginangno? Kenal. Latihannya diangkat kendangnya. Oh ngono, latihannya kendangnya diangkat pancene karo dini. Tunggu. Tengah-tengah pokoknya diangkat ya. Ya, kendangnya diangkat. Diangkat lho, Diangkat ya.
Joyo. Oh, Ayo. Yo. Ya, ya. Awas. Parem. Yo diangkat. Ya. Diangkat kendangnya kalau kendangnya diangkat Oke, diangkat. Sini. Kendangnya diangkat, Met. Aku kok bingung kok karepmu, Mit. Jalur aku piye? Anu omong Pak, aja kendangnya tok sing diangkat. Apa nih? Kuwi gonge karo sone kon ngangkat kon ndandine. Asu. Ya bener. Balik ya. Kayak biasanya. Kayak latihan dini ya. Piye? Oh ya karo Caca, wis karo Caca. Aku merasa metu ngelak-ngelaki malahan, ya lah. Yo, tenanan. Ya. Berarti kayak Bro, jadi. yo. Ayo. Bro, jadi ya. Ayo. Tepuk tangan yang mana dong para penonton? Ayo. Camen. Yo. Ayo Mak Tepo, gelane. Yo sekarang Bandung awas nyari-nyari ya. Awas ya. Ya.
liwat no. Liwat toh. Ya ben liwat lho, Me. Amit lho nggih. Amit lho nggih. Lho. Apa piye? Piye kok aku Amit nggih? Oh, sampe jenenge Amit. Ini jenenge Amit. Oh, Mas Amit. Ya Allah, Mas Amit ya Mas. Apa tuh Mas? Oh, Amitnya Sita. Amitnya Mas Sita, Amit. Jeng. Oh, ya Amitnya itu Mas Sita. Takor keliwat Amit ngono lho Mas. Loh, piye. Iya Mas. Iya. Sampeyan liwat ya, Mbak. Oh iya, suwun ya Mas Amit. Utong, ngono ki ra lek utong lho, Me. Untung apa? Piye? Aku kira perkara siwet kuwi. Piye? Ya iki wong wedok saking sopane kok ya ngono kuwi. Heeh. Dadi arep liwat ngono karo nunjuk ngene. Lambene. Ngono to suwe, Pak. Heeh. Jauh, tajake sing merah. Wahyu Juraga Ujung. Piye? Mudun. Joget jarane sing sigrak. Contohnya Bim. Kok Bima ini lah? Ayo Bima. Adepe yo, ora kesoten kok adepe. Ayo iki lho, ngene iki lho. Asli lagi. Oh. Ganti cepuk kan contoh biar cepuk. Ayo Bu, cepet Bu. Heeh. Bu. Iya. Contoh. Cepuk. Tepuk tangannya mana bercepuk? Ayo dicontoh. Kowe emang wis nyontoni poro wis ora keplok. Kowe iki dikongkon joget.
Ora nganjukne jorok. Ora plok ae. Ya aku suruh aku. Kowe lek omong dikenane. Aja. Lah iya wong sing sigrak ora iso. Sigrak. Bu, kowe sebagai TikToker kondang ning Tulungagung. Piye? Aku udah undangan apa jenenge bagusku. Elekku. Oh, Bu, aku kangen karo lambemu kok obah ki Bu. Iya Bu, nek bisa gas belang gas. Kangen aku, kangen. Lambemu cepet nih. ora iso to. Nyuwun sewu Bapak Ibu, niki riyen nyatuk wayah meten niku mboke ngidame banyu umum. Dados medal mboten mboten nangis. Dados cangkem iso kaya banyu umum lho. Blok. Saking dawane ya ini iki. Gumunku lho, Met. Lambene iso bergelombang ngene. Gumun aku lho ya ta. Sudah, ya. Tepuk tangan dulu buat Mas Ceput, tepuk tangan. Ditepuk tangan lho, Bu. Bu, kowe kudu tenanan, Bu. Tenanan. Supportermu akeh ning kene. Piye? Apa? Ceyo mo. Cetok. Oh iya no. Mak modern kok. Ya. Balik. Nggih, wong dikengeki contoh kok malah kaya ngono lho. Ngene lho. Gimana kok nang lho? Iya sikile lu ki sing sigra. Tabuhane kemotak. Wong perkara tabuhane. Kuda-kudamu ki elek, malah kaya bangau kowe ngono. Dadi ki sing apik ngene lho, contone ngene lho, contoh. Ayo. Contoh nih sapa sing iso sih? Sapa to biasa sing nyontoh iki sapa? Gila. Delokan. Ah, sing sigra, sing Bima ya. Iki anu Joemon. Joemon. Ya. Nah, ngene lho. Iki contoh cemuk. Ayo. Nah, ayo mang, iso apa ora? Nah, ngono lho. Kok ngono lho? Pecet meneng ndi? Dah, Yo. yo. Ya. Wes. Ora, nek malah kaya nek kukruk kaya pitik gering. Ya wes, tenanan. Iki ge patudan. Oh, iso apa ora? Ora ngono, kurang edek. Lah bocah diudengi malah kayak bakul tewel. Ngedek. Yo ora ngono maksud iki. Met. Iki angel lho, tolong. Malah kaya kudumu meteng kowe. Mikir, ben iki lho contohnya iki lho. Iya, ngedek to sik tak ngene, aku sebagai bestine aku bener nih. Ngedek to, tenanan. Nah, iki wis bener iki mulai 90%. Cangkeme mintem ae. Hah? Loro ya panas. Ora leh panas piye wong kowe iki ora natap bibir, natap untu ora leh panas. Ndi mau? Kowe iki. Dang. Jika kakinya ini loh. Deka. Manut. Ayo. Deka. Dekane. Dekane. Iki mlaku. Sampai. Iki mlaku. Kata. Yo. Aja pengen tak kungkung, tak gunggung, tak derang, tak dintang, tak centak, entang. Iya. Piye carane ngomong ya? Ngene lho. Piye yo? Lek ngomongnya piye yo? Iya, cat basa apa sing bisa bahasa asli. Ngene lho, iki lho, deloken. Kayak kanyen. Ayo lah. Enggak usah pakai jaran. Tang diletak jelang tang ngetno sikile iki lho sing ngarep ketno kaya telon buki.
Aku yo sesuk mbok iso kok toto yo mau tampil jedrok wong pirang-pirang yo ora iso. Sing penting nang kamera wis ketara putih ora. Ngene lho. Tanjakmu ki wis oleh. Ning sing keliru ning siji. Apa? Tabulane. Apa nek jaranan tung tang kentung kentang kentung tang kentung. Yo sing apik. Dadi kendang dong kena ki sing kolaborasi apik dadi siji sebu sehingga menciptakan tabuhan yang harmonis. Lah, tadi tak tonton tang gentak gentang. Gendung. Dadi, Kuwi apa tabuhan dadi ki lho. Kenone. Suarane kenong ki lho. Akeh tak cilik. Lho nyapa akeh jare cilik. Suarane kenong ki lho. Suara kenong nang ngono. Ngawur tang jinjing tak blang. Tang gentak gendung. Iya kok. Saru genahno aja rada ngono ki ambigu le. Nemen. Nuni ngono lho. Ngomong piye? Ngono kae. Lho ngomong piye? Nuni ngono kae. Ngono kae. Kowe iku sing biru iki. Lah ya wis. Katenone mak dhe atuh ya wis koyo ngene iki atune ya. Sing apik, joget ngene mikir kabeh. Iki biyene sadurunge enek Tulung Agung iki wis melu jaran. Lho rungokno kuwi, rungokno. Ini lho, ora enek donya wis melu jaran. Kowe ngerti ora? Jaranan biyen sing wis kondang-kondang. Kuda Birawa. Birawa, Turangga Sapitri Putra. Kowe anggota ya. Jaran kowe. Nah, Barong biasane. Ngapo bareng? Ngapo malah Nikus. Malah nikus. Napa kowe? Melu anggota. Mbak menawa. Kuda Birawa. Turangga Sapitri Putra sing wis kondang karo kok kabeh iki. Melu kowe, Met. Sopo sing ngomong? Iya to. Kowe tampil nebah dodong ngene. Aku duwe kasete. Apa malah? Ora kasete wong-wong yo duwe wong kene iki. Minggir kabeh. Nah, iki lho. Sing rapatek sigrak minggir. Satu. Minggir. Lah kalau salto Salto. Ah. Arep apa salto buri? Salto buri ki wis umum. Lah sing gak umum. Salto buri ki sing ndi? Toto pisan enggak usah pakai gamelan, langsung saja. Mula, Wis ayo, salto ayo. belakang ngono kuwi, salto buri. Apa Piye? Salto belakang. Nah, wis simpel ngono ae ro. Piye menika salto belakang? Maksudnya kuwi yo Iki pragatno. iki wong-wonge njaluk kowe. Iki tak contoni cah loro. Salto buri. Yo, Contone sing piye? Sing piye? Nah, adik-adik Mas Dito saltone apik apa elek? Elek ya. Wah, apik. Apik. Sampeyan seneng apa ora? Eneh ya. Jaluk eneh lho toh. Jaluk ini jaluk eneh ora tau lho kowe salto lho. Kowe lho, ngomong kene iki arang karo wong salto. Hah? Salto iso? Lah, nanti yo anggota lho. Lah sampean lha kene kok cedhek dhewe. Lho kabeh lha kene dawa iki lho seragame. kancane rambutnya ireng kalau rambutnya malah koyo biasanya aku di Awak. gaya. Heeh. Ora lho, sampean ki men. Seragam lho sakjane yo an. Kok lengan cendek. Sampean asli Kediri. Oh, berarti asli dari kota Tahu Kediri. Oh, layak rupane kok tahu kuning. Ora ngono. Rene iki golek adine. Sopo? Iki lho nek kono. Ora tangane lah sama. Sampean rene ambek sopo? Allah biasa naik kereta kencana. Lah iki lah. Padahal gandengnya lho to, gandengnya naik iki lah. Ono. Lek iki teko Kediri, lek kuwi teko Ujang. aku ndak ngene lho ya. Bu, wes atas sono, Bu. Nah, iki sapa? Saman pernah cilik. Maksudmu ki piye to? Itu ki adu gangsing lho. Cilik ngono. Wah, pikiran mesum Piye? Pikiranmu ek kuwi. Kowe mangan opo? Tahu. Amo.
Iki sapa? Iki sapa? Ngomong Sampai gak kenal ya. sapa? Artis dari Amerika Serikat loh. Lihat rambutnya pirang nih, blonde. Sampean ki? Masalah. Blonde pirang. Nyun sewu. Sampean ki asline rumahnya mana? Kula saking Kota Kediri. Asline Barong Sewu. Barong Sewu. Iya, Kota Baru SLG Barong Sewu Kabupaten Kediri, Sipaling Manggubul. Kediri. Wah, Tangan. Mampir ning gumpul timbane kowe nyusah. Kok tajak rekreasi kono mangan enak warung kopi. Jos. Nyun sewu. Ya. Nyun sewu ya. Ya, Mas. Sampean paling asma sinten? Namanya siapa namanya? Nama saya Sanju Asmara. Sanju Asmara. Mas. Aslinya siapa? Andi Brilian Noviansyah. Iki rekaman, iki rong enek sing Iya, nama saya Andi Brilian Noviansyah dari Kediri. Nggih, asli Kediri nggih. Asli. Nggih, iki meng nyuwun sewu sampean rene numpak apa? Kereta Kencana. Kowe iki jane wong apa blorong kowe iki? Ya pacare yo numpak kowe Mas, dedikan karo kuda. Lek ora percaya kula ning jaba parkir kono lho. Parkir. Heeh. Nyuwun sewu. Ya. Sampean ki apa anu? Neng omah ki apa ya karo produksi jajanan ngono? Produksi jajan kata. Aku ngerti. Iya. Didelok teko rambutnya delok iki. Karo manisnya digowo lho. Oh, iki arum manis tapi aromnya legi. Iki rambutnya iki mang tas diwarna. Terus baru ngono warnane 033 gold. Gold itu artinya apa? Emas, rambut berwarna emas. Iki ketoke kok dalam cah sesuk udah nono. Oh, dono iso ngomong sakit tau. Kebengian, Jupri. kebengian. Anu Mas. Duri aja apa jenenge lepas. Iki lho, umpat-umpat. Wah, iya kene disekseni Mas Aju. Sampean Mas apa mbak to? Iki sekseni wong mati. Dipanggil rada anu sesanju. Ning ngapunten sesanju. Iki rambut palsu ta? Kowe dikono iki iso golek lho. Dipanggil apa? Ses. Ojo dipanggil ses ya. Sampean sing apik ses ngene iki dua dewi lek model ngene iki. Sing apik lek nyeluk. Ayo, Mas Aang karo Mbak Ayu katuran pinarak minggas panggung. Ayo Mas, rapet nerotok. Ayo Mas Aang keluar ujar. Ujare Mas Aang nggih menika tasakuran kalih nekakne Mas Aju. Mas, anu, lek dodol pentol Mas. Anu Mas. Sampun, kuwi iki sing nanggap ya. Iki sing nanggap to. Aku yo kaya bakal jempol kok. Iki to Mas Aan. Iki wong tak jawab bakal pentol. Atine aja. Monggo, Pak. Kupat malah. Lek rene kupat lontong. Karek ngekeki tahu. Malah harus itu harus gue mulai ngekeki makmu itu harus ya. Ngono. Mana maknya ngono. Pak emang digawe Bapak. Nggih, Sebuah panggilan yang ditujukan kepada Pak Ari. monggo. Aku nggak kupat dunyar-dunyar memang kan. Oh niki bapake, ampun. Dari ke depan saguing para rawuh satrenipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Minangkani saking bariageng panjenenganipun Mas Aang Setio Mukti Belasan Mbak Livia Ayu. Menika dados kawedingan kala rumiyin gadah nadar mbok menawi saged akekah putrinipun badhe nanggap jaranan. Pramila menika dalam menika sampun kalaksana. Mugi-mugi nadar menika sageta ical dipun gantos dumateng keluargipun dipun paringi kesayangan selami-laminya murah sandang pangan, murah rezeki, sehat wal afiat. Ganti ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Ketupate moga dipun udari. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Alhamdulillah. Gini, alhamdulillah dalu menika sampun keluaran kupat luar Mas Aang nggih.
Ayo. Iki Amit. Aja. Apa? Nadane Mas, jaluk nadane. Oh, alah seperti biasa iki. Ya no, dhewe iki ya. Kayak nutup nih lakon yo. Nanti sudah. Ulang. Ayo wes, arek loro iki. Ayo. Ayo. Ayo Mbak, ini Mbak. Jame wong pusing iki san. Wah. Mas, tenang Mas. Mau gue naik break ya lo. Nih. Met, kowe apa aku? Sebenarnya, lah kok apa kowe? Wes kowe wes, aku tak sing nom ngalah. Oke. Iya toh, kowe apa aku? Met, Dik. Wong ayu. Ya wong kancane kowe nak pas nyanyi lho kok toga aja kok ora pas belas mas gado cengle kuwi. Modele lan. Wes, Cuk. Apa? Cukurane salat. Mulat sholat. Cukuran lagi tren ngene iki lho, molet sing godhong. Wes. Anu teko aduh digete kaya Jepri Nicole. Ganteng. Ayo terus no. Wong ayu tresna. Momone kaset itu wis karo budak nglokor. Nglokor momo kaset pisan. Kaya kuwi lho. Wong ayu ngono lho. Sebentar. Anu podo nadane podo Mas. Ayo, tekan drum. Wongmu tresnaku kinarya tamba susah joreng batenku. Weh malah horeng kabeh. Sampeyan iki dirayu mbok kaya iku ngono lho. Sing anteng dadi iki cara dilagokne wong ayu. Ngono ki ya cukup senyum. Ngene iki cukup. Ora usah diruk kabeh ngene. Ngono kuwi aku mek samar kok tewel itu. Nek sampe merutuk nek glubuk ngono. Iya. Enak nek. Oh, kae budak. Nah. Sasetel. Sanju. Tres. Lah kok malah kaya stres. Wih, iki benar. Ayo stres. Lah kok kono mah kaya sapa jenenge? Kaya Maradona lah kok arep kaya stres. Wis, ngene lagune kuwi ya. Lagune sing lagi agak ngebit ya, Mas. Nah, Apa? ngebit. Ojo mek Sing enak rap-rape. alah kok
mau ngebit sekupi vario kayak kok. Ini motor. Nah, ini masih disiapkan dulu dari belakang. Loh, Mbak. Wah, HP ini Mbak Rama sing di. Dek Rama mana? Dek Rama. Niki, iya Dek. Aku sedikit nyontek Mas Ahmed. Nah, Ngejak nyanyi kok yo karo maling kabeh yo. Ayo, campur sari Wahyu Turanggomudo. Pimpinan Raiso, Mas Siti. Asik. Asik. Tresno sing saktenane kabeh wis tak kene rukune ati Siapa kowe? Uang kabeh kepengen ikhlas bersama. Cincin wis ngalih cari mangku gawe tak tetap ngarep dulu yo wis ngomong umur apa seneng amane iso bahagia. aku iki senajan apun rasa tresno sing ada apa nih? Hamid. Panggilan kepada Ahmed. Oh iya, sedikit ada kendala dari teman-teman. Udah gede mana sakit orang tahu. Maka tadi kan kalau sakit aturaken saking kadang-kadang Wahyu Turanggomudo. Apabila sadangunipun kawula atur libur dumateng saking Rorau wonten kuna luputipun kula